para pamudi ngati-ati pimen widodo lestari rojauni rojae para pamudi ngati-ati pimen widodo lestari roja-rojauni rojae para pamudi sarung tunggal basaning baskara sarung tunggal basaning baskara
ye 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 ha e ye ye ya ya ha e ye ya yo yo ya ya ye ye ya roja uni roja para petani hati-hati diwit itu lestari roja uni roja para petani hati-hati diwit itu lestari roja roja uni roja para petani teja tirta aku jenata rawana kaguwungi karya ruci ting wartaya sekara pisang sesajine karya sekara pisang sesajine karya katut lamun ninetan ning sesama yuk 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 ya oh ye oh ya oh ya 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 oh oi oi ha e ya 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 Bambang mawar tandur dekora kawentar sain eno swatara Kambang mawar ditandur neng ora-ora was kawentar sain eno swatara Kambang mawar ditandur neng ora-ora Traing nata karo warisan kanan jaya Traing nata karo warisan kanan jaya Den prayit nan saben ayo seblana Cara wabur wotong ngebasani pasara Ami witi sendeng sindeng ing pradongan ye Ya Kangki telung tripakara kaya purune kang kenan tepi nuhun
sangot neli hati loro sedih esok kapan bakal balik yen balik bejo iya iya Ridu mawon mangawor gong ma
guru gongso tetekadya putula wur pangring turangga sakti rekata engkang praja lelayu Godeli. Ayo Godeli. Ora penean. Nggih, pripun, Mbah? Apa nang sel anyep-anyep to, Mbah? Pikantuk anyep-anyep, Mbah. Jan wis anyep. Nek ya gobies iki, Mbak niki. Nggih. Teles jaba jero kok, Pak. Jaba jero. Nggih, siang-siang, Mbah. Jong ngene niki nek joget jan ngamuk ae. Sik penekan barang kok, Pak. Ya urung rabi kok ya dasare. Ayo gantenge raja, Mak. Langga. Ayo Mas Iwan. Kiyong apa no bengak-bengok iki? Jen. Mbah, niki ten pundi to? Lho. Simbahe mau ya ora pirsa, saiki ra pirsa. Oh. Simbah iki isih jamane SMS. Berarti yo gaul yo. Gaul. Lewati SMS. Gen Z. Demit Gen Z. Demit milenial. Yo. Ya. Luwes iki. Mbah sik sing kono dok pengin ki lho, Mbah. Lho, Mbah. Nah, wis dipernahke. Sida. Ayo dados. Ya.
ya nimas Matur nuwun, Mbah. Kadang susah seketinggalannya Ane kesakti ora penek atau yo mukti kowe kok jerman lali barang aku Siti kowe nesu terus ngajak bantu mas jangan aja apa kowe pancen ra kelingan kejaman semono ya niman kowe janji bunga susah sapa sing ngajani oh ya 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 iya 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 montang mati ragate akeh aku dhewe kagabante yo lanjut oh he aku tetap setia lan tetap prasetya ya nimas durung ate gawe kelo lan gawe kuciwa aning saiki barang mukti kowe kok jerman akali marang aku Siti kowe nesu terus ngajak bantu jangan aja apa kowe
bonde penuh. Bang. Oh, engko sik ya leren. Wah, dibagi akeh banget iki. Gemati tenan iki Simbah iki. Nggih, matur nuwun, Mbah. Engko nek ana pitik ya kei pitik. Urip ya gelem kok, Mas. Simbah ki senengane nyeraki cewek-cewek ngono kan. Iya, ya. Lah dikek kaya timun ki lho. Kayak apel iki lho. Teleduk. Awak madang lagi. Awak tulis madang lagi. Pak, nantinya aku, Pak. Nantinya aku. Kancanya aku. Gue wending dengan selingkuh dong. Aku kayak Ira. Ya boleh aku sepi. Dan kalau ruwe dari drama. Lanjut tak ngitri. Boleh propon Mas. Boleh nih kok propon Mas. Katakan malian lho. Piye Mbah gedange, Mbah? Oh, dibagi kabeh. Ngertine kene iki sedulure kok ya diparing iki. Kok ya ket mau sik diparing ya sik cewek-cewek wae lho, Pak. Cewek-cewek ayu-ayu aja. Pilihane Mbah Kakung kok ya. Kok ya pinter le milih ya, Mas. Dan oh kene dibagi. Kok lebokke klambi. Masa digimbalke nggon-nggon. Oh, main dicolong. Unggale mau didol karo kancamu mau lho Mbah gedange. Kono mau unggale didol sak lirang kok ya Pakku. Cek ning ngisor. Diparing adik-adik cilik kuwi lho, aja mbah-mbahe. Sing cilik-cilik adik-adik kae. Nah. Hah? Iki aku payu lho. Aku payu. Aku nih. Aku nih. Aku nih. Iya dodol dhewe. Ayo
kandulane ngati tekane nyulayani janjimu sehidup semati ngomong ono yang lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dodeno kandulane ngati tekane nyulayani Dokang Mas Jani aku tresno Lilana aku lungo kero ngerti Akiraku nandang rasa Rasa karena cintamu sudah gak beneran Aku cuma buat mainan Juga Mas Jani aku tresno Lilana aku lungo tresno iki dudu mung dolanan tapi mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kasabaran mugi Allah paring kesempatan Mengandam hatiku Bina kurang layu Dan tanggung jawabmu Itu palsu dino aku cinta beneran pastikan ku buktikan ayah ibumu akan datang melamar di kosanya Hatiku selalu mendoakan Semoga Tuhan mengabulkan Cinta kita tak terpisahkan Walau di akhir zaman Asik, goyang.
zaman cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Nggih. Piye, Mbah? Oh iya, Leren sing sikit. aja leren dingin. Dung, bendung. Kok anteng banget tumben. Kurang mangan iki. Hah? Aku ora mangan. Ora mangan. Tak kei buah gelem, Dung. Mboten kersa niku Pak Ko. Gelem. Dare sanes ngoten niku Pak. Nah, aku sik menehi gelem. Iki wae. Kuwi yo itu, kuwi yo itu. Nah. Ora enak. Weh, iki kok ora enak iki lho. Rawan samu, Dung. Dung, njaluk apa ya, Dung? Njaluk rabi meneh. Nyuwun rabi. Ngono kuwi. Mangan mangan iki. Wah, njaluk rabi. Oh, nyuwun Pak, rabi. iki rabi ping pira repan? Ping 8. Yuh, sing saiki bojone kaya ngapa? Ayu nggih Pak Ko. Ayu alusan Ayu nggih Pak Ko. alusan. Nggih. Wis jejamu durung? Oh, wis. Ayo. Aduh, bendung. Ya engko sikik sabar. Mbah Bendung. Ah, Mbah Bentung niki nembe dipadoske. Rek maneh kok boys to? Rek maneh kok boys? Apik. Ono rombongan sekolah kae aku. Rombongane sapa kae? Nginceng-nginceng. Oh, nginceng-nginceng. nginceng-nginceng. Lho kae bolone dhewe YouTuber. Sampeyan ora diinceng ra kondang. Mbah Rindi yo senengane ngincang-ngincang wae kae. Ya Mbah Bentung ya, senengane ngincang-ngincang wae kae Mbah Rindi ya. Ditari, engko kon melu njatil. Mbak Rindi. Ayo. Melu kene. Gedhe-gedhe kae. Ora gelem ya. Oh, alah, Ndung, njaluk kuwi to jebulane. Aku ya gelem. Jare ra oleh meri iki Pak Ko. Moe Alah napa to ya Le, yaene kok ya Le bengak-bengok iki lho. Ndung jaluk dikawinke. Suci Harus pengen piye? Sing penting ana manuke. Piye Pak? lah sing njaluk kawin ki sendi. Klaro isin ta, isin Gasel wae. Sing penting akeh duite. Cocok Pak yo, cocok banget ah. Yo, cok. Lanjut. Yo yo yo. Yo yo ya. Yo yo yo. Watangku Piye Le? ono ketan aku tukokno Ora tumbaske. simbok
wis gedhe ana prawan Ana perawan. coba takokno Kecali-cali kecambang dicampuri kelapa parutan. iya mbok Rabine kampung paling penting duwi jaminan. aduh simbok penting kawinan aku iki mbok kata wedoan aduh simbok rapi sedurut awan langit pengen ketemu Ora gampang bebejangan dadi bisa gelesan tangan yen apa bejo awakane aku tak nyambut gawe kolang duit kanggo nikahan ya yuk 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 Ayo, Pak. Celak kelas, Pak. Ada tinggi. Telane mateng uruk. Alah mau ngopo? Sore buat main.
apene anu. Nduk. Iki yang apa meneh lho, Nduk? Isin apa piye kudungan kok. Nek ngeden aja ning kono lho, Nduk. Yuk, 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 yuk.
Ayo, balik, yo. Ayo, bah. Ayo, yo, bah. Redo. Yo. Waduh. Ucel ya mas.
Yuk, yuk. Ya. Yuk, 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 yuk.